Milu Gangga Sumitra. Wis krungu dewi apa dawuh Kanjeng Paman Sedewa. Yen to wektu kulungguhan iki pun Kakang lan sira Yayan tuk kelodhangan gone bakal maju ning peperangan Bratayuda. Iras pantes netepi darmaning putra ingkang kudu tansah rumeksa marang kararjaning wong tuwa. Uga ngatonake sih dharma bekti ning anak marang wong tuwa. Dina iki Abimanyu isih duwe derajat minangka jejering menungsa. Uluh urip kebak kamukten nanging kasunyatane tanpa banting raga meres kringet. Yen perlu taker marus milang tatu. Pangrasane Abimanyu urip kaya dene aji godhong jati akeh. Wastra lungset ing sampiran wis ora ana pengajine apa-apa. Wilu Gangga tetapno Wadyabala Tanjung Anom Sumitra. Cawisna titianku Kyai Pramugari. Sira ingkang tak jibak minangka serati lakuning kuda Kyai Pramugari Sumitra. Merang garwaning pun Kakang Siti Sendari. Gusti kemawon sampun jamak limrahipun. Dene jejering garwa boten badhe lila menawi tinilar kula lakinipun majeng wonten ing peperangan pangeran. Yai, ora susah pun Kakang crita ing akeh-akeh. Mestine Yayi wis ngerti lamun kagungan garwa wujuding satriya kaya dene Abimanyu. Menyang endi wae kapan dununge lampun jejering satriya mono kewajiban ingkang utama pemayu hayuning jagat. Bratayuda iki mestine Abimanyu kudu melu cawe-cawe. Amarga Bratayuda iki perkarane pepundhen Pandhawa. Mongko Pandhawa kuwi wong tuwaku. Ateges Abimanyu kudu melu cawe-cawe perkara iki. Sumurupa Siti Sendari. Wiwit pun Kakang kasitrake ana Wirata ora keparenge maju ning peperangan Bratayuda. Upama keparengake milih Abimanyu luwih ikhlas lan luwih gombong mati ana ing peperangan tinimbang ana ing negara Wirata. Mestine sira Yayi pirsa marang kahananing pun Kakang. Wiwit pun Kakang mapan ana ning Wirata kene, ora ana esem, ora ana kabagyan. Nalika sira Yayi sumandhing leladi marang pun Kakang, kabeh mawa marga penggaling pun Kakang ora jenak. Penggaling pun Kakang tansah jula, tansah mutah. Dudu kaya ngene uripe Abimanyu ingkang ajiwa satriya. Pun Kakang bakal nyandang sastra wirang, dicacat, dicecedo, dipepoyok dening sapa wae. Abimanyu satriya sing jirik getih wedi mati, dudu kuwi gegayuwaning jiwa kasatriyanku. Abimanyu dudu wong licik, Abimanyu dudu wong wadon pepinjungan. Abimanyu anak Janaka, putra Madukara, putrane kepundhen Pandhawa. Yen ora bisa agawe arum asmaning wong tuaku, ora ana gunane Abimanyu urip ning Janaloka. Siti Sendari mlebu ning sanggar pelanggatan, meminta marang Sing Batur ing akarya jagat kewajibaning garwa mono yen guru lakine maju ning pabaratan amung nyuwun muga kinalisna saka rubeda. Aja mbok sangoni tangis, aja mbok sangoni temetes sing luhmu, nanging sangono esem, sangono esem bojomu iki Siti Sendari. Aku pangeran Sumitra wonten dawuh Wilu Gangga. Sawisna Wadyabala saanane lan titianku Kyai Pramugari. Pun Kakang dhewe kang bakal napaki kridane Kurawa kaya ngapa tak sawange jembare dadaning para pepundhenku Kurawa Sumitra. Manteng penyawahe Dewi Siti Sendari. Nganti cumengklungen anggenipun mespaosaken tindakipun ingkang raka nenggih Raden Abimanyu. Saya dres wijiling kang waspa nganti kaya tangkis dadal. Ing batos saya anjelih sora miwah lumajar anungka ingkang raka Abimanyu. Parendining mangke kaya pinaku dhateng saged ebah Sang Siti Sendari. Mitra, kula wonten dawuh Kakang Mas. Dawuhna marang adhiku Wilu Gangga. Kinen dadi jujuking ngajurit ana sak lakuning mungsuh Wadyabala Kurawa ingkang semono akeh. Aja pisan-pisan duwe rasa tida-tida nyarahake patimu.
Dadi anak Pandhawa kowe kudu duwe watak apa bebek mentas awake dhewe aja nganti sumindhi marang panguwasaning wong tuwa. Kowe karo aku yen mukti mongko tanpa meres inget, tanpa budidaya kamukten ngono ora bakal slawase urip bisa sinandhangan kowe apa dene aku. Sumitra sengkreken. Ayo tuntunan laku ning Kyai Pramugari. Nasaka terkaing barisan kono aku dhewe kang bakal ngamuk punggung ana ing barisaning Kurawa. Monggo Kakang Mas kula dherekaken Kakang Mas.